nular kok. Wong penyakit kula liver tutuk. Asam lambung. Ya kae kan aku koyo keracunan roti to. Iya. Lah iki aku mangan sak kertase. Ya lho, apa jenenge? Apa wis jenenge? Apa? Coklat. Oh. Tapi kudune ning kono coklate kok ning kono ya. Wis apa ra yang kekayasan nang dhuwur to? Gak ning kono nek mosok. Oh, lho. Aku udah keracunan. Ya sesuk aja ngene sesuk. Dino yo putra kan. Sesuk ngene. Tak kira omong sampean nggo keras iki nggo mangan terus njaluk apa sing tambahi nganu Mas, tambahi apa nek ngarane? Lawo. Apa sundukan kok tak ngi lawu mangan, krungu-krungu mah ngono tibake nggo roti kowe. Mangan kuwi entek to. Oh iya. Mas kuwi aku iki pahamku ngono mong pas ning ngene parkiran mau. Oh iya, iku tak cukupmu. Iki sekolahke rada tebel. Aku wedi keracunan. Dan jutane nang. Kamu tak